lho garai sangket kagetan Sopo sing ngaya kak ana sangkete sapa? sangket kagetan Oh, bareng sing keri moneng dhisik. Oh, ancang-ancang teko kadon diantem. Jios. Yes, sugeng dalu dumateng para tamu undangan senaso Jawa ngeten nggih. Monggo sami sinambi midhangetaken campur sari turangga muda ing dalu menika. Nggih. Amir Sani. Nggih, Amir Sani. Turangga muda. Aja muda, muda. Muda. Oh iya. Muda Muda, muda meniku. ya. Oh. Muda. Nom. Ya, no. Kale muda. Muda ya. Wong iki jarek wong Mangga nuwun. Nggih. Kembangipun lumiting asmara, Mas. Oh, lumiting mawon nggih. asmara nggih. Lumiting. Lumiting limit asmara cinta. Limit saka cinta dadine bocah. Nah, ngono ta? Oh, semangga. Ya mendino isan ngarep-ngarep makan ning omah. Lah iku tekone jerindil le sampeyan iku ketemu dhewe. Sama gawe sapa? Nggonku ngenteni janji iki prasetya ning ati aku tresno pring sliramu oh wong ayu rae ngerino anakku ning ati kaya ora bisa ilang saya suwe saya ora karuan senajan mung tansah agadan aku samar yen sliramu ora kelingan wong ayu tak hati-hati jok pijer semono wae aku tresno karo kowe tegani atimu saya gawe lara iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal layu ya turun ngadeg sliramu ukurane tresno dudu padha nanging lumiting asmara Turangga muda Aku
dudu padha nanging luwiting asmara ukurane tresna dudu padha nanging luwiting asmara. Nggih, matur suwun, monggo Bapak MC. Inggih, matur suwun. Matur suwun. Dan Mas Bagus Wirosworo, Mas Prato ingkang sampun paring panglipur dumateng para tamu undangan. Utawis dumateng Dioto Sinoman Sidoaryanipun ingkang sami anggrawi atau anyeseni ajaripun Bapak kasebut dalah Ibu Gusmia. Inggih, ingkang dipun tenggo-tenggo Wapas. dumateng para kadang-kadang satra warga Wadowo satu garing tari Mijil